gandeng renteng-renteng agekan renasta bebasan renggang gula kumepya ring kulut kawurian ana teja mandamaya tuhu punika tejane risang temanten kekalih kang wus nyarira wahyuning judha katingal saking senening wadana ingkang hanuksmeng sasi palarapaning temanten putri sinungging pepaes awarna kresna ireng meles menges anjanges pantes jejunduk lir wulan tumanggal den ampit cintung kanan kalawan kiring lir peksi jiwa-jiwa wus ginandeng dening satriya bagus gagah pideksa wimbuh susila hanuraga bangkit angenaing tias ing sasama kekalihnya lumampah tumuju ing sasana mulya ya sasana rinengga lah punika to gebyaring sasana mulya kang karengga-rengga endah edi melangoni gegambaraning gegayuhaning putra temanten kekalih ingkang ngarsa nggayuh gesang ingkang mulya kang pindho ginambarake sasana mulya kang karengga-rengga maneka warni sesekaran sekar ya sedyaning karep kang arsa den gayuh ngambar arum minangka gegayuhan muga-muga saged mendem jero mikul dhuwur asmane tiyang asepuh sarta njagi arum asmaning kulawarga syukur bage tinulat dening sasama sekar kang warna putih lambang kaluhuran abang lambang kabagyan ingkang ijo lambang kamulyan ingkang biru lambang kasabaran dene ingkang warni ireng lambang kasetyan temanten kekalih lamun kadulu kanthi netra lair amung lumaksana denira tumuju ing sasana rinengga nanging yen kadulu kanthi weninging pikir kekalihipun nitih kreta kencana ingkang sineret turangga catur cacahe ya warna abang ireng kuning lan putih ingkang kinusiran dening dewa bagus kang ateges manungsa gesang hanggadhahi sekawan hawa nepsu ya amarah aluamah supiyah miwah mutmainah manungsa saged nggayuh kamulyaning ngagesang lamun saged hangeker sekawan hawa nepsu kasebat temanten dumuging sasana rinengga nulya lenggah ing dampar denta hanglenggahi minangka jejering kulawarga